iki urung jam 2 wis gara-gara. Lah biasane piye to? Lho, Lah biasane 2:30 Mas. ning ndi? Kene. Maksudnya 2:30 gara-gara. sapa kuwi 3:30 gara-gara? Narpo. Iki ta? Heeh. Walah. Gek 3:30 gara-gara, mbok luwih rasa 3:30 dadak gara-gara. Ora ya tetep jam 2 ya, jos tertib. Iki mau rada kedawan aku biasanya gara-gara jam 1. Jam 1 ki aku mesti gara-gara. Lah ya nek jam 1 ning kono gara-gara. Ayo nek ning kene wis ngulur Setengah 2 lah, setengah 2 apa jam 2. Iki mau tak pikir-pikir aku lakone tak tambahi nes kok tak rampungke sadurung gara-gara kok. Sadurung gara-gara kuwi lakon Sajirasaya Surajasaya rampung. Ning gane tak pikir-pikir karo apa ngolahke wayang mau kok ora pas karo kisahe Mas Dwi. Ngono lho. Mula engko pas syukuran wae ditekke. Lah iya to ya wong sesuk isih ana janji. Nah, janji ya kuwi nyewune sibune Mas Dwi. Nah, Lakone Pandu Swarga. wah. Iki lho. Gayeng meneh nek ana dagelane ya, Mas. Nek apa mayang kene aku arep nganggo gamelan sak penabuhe Narpa. Dadi irit. Hah? Gamelan son penabuh sinden ngene. Ki Sunarpa aku mung mara wong tok ndil pengendang wis ben pengendange dalange Purworejo. Mbok bangane kok yoga gamelan mbok Pak Narpo, mbok Pak Narpo wae Pak sing mayang, Pak. Ya wis kaya ngono ki wong rumaketake pas seduluran, Mas. Ngene kok anu Reng. Wong seni iki sing penting rak pas seduluran. Wong sedulure akeh iki rak ora bakal keluwen. Upama aku mbok kapan ora ngerti liwat Wonosobo kok aku keluwen ngelak mampir nggonmu njaluk banyu putih mosok ora diwehi. Lah, jos. Upama teng Purworejo mampir nggone Denarpo mosok sak banyu putih ora diwehi. Mampir ning grab ning apa liwat Gampang mampir nggone Ambar mosok ora diwehi. Ngono lho maksudku. Wehi apa, Mas? Nah. Wehi apa? Lho, wehi suguhan. Nah, ngono lho. Kowe iki pikiranmu kok tekan dindi. Dikeki suguhan terus terusane iki opo? Yo, suguhan panganan mosok to tamu diler-lerke. Lah iya, tenang kene iki koncone akeh, Mas. Makane kowe koncoke duluragan ngono lho. Mula kejaba ngrumaketke pasdulan ya jembarke dalaning rejeki. Nah, dalan rejeki mbok menawa upamane sok kapan-kapan gampangane Mas Narpo ndelok jope akeh to. Mbok Mas Prot mendak mriki muayang lho kan ya iso wae. Iso Mas, iso. Ning ya mbuh. Ning alhamdulillah nderek ndedonga sedyanipun Mas Dwi dalah sakutrah kula warga tasih nenggani menika. Oh nggih wong penggemar wayang. Wong bapake Mbak Abu Dwi, kuwi nanggap Mas Narpo ping pindho ya, Mas ya? Oh, 2 kali. Ping pindho, Pak. Ping pindho. Sing pertama malah Suwardi Pakde Tarko. Lho. Ping pindho, Pak. Tanpa dagelan. Ora neng jajane. Iya. Muga-muga kathah rejeki. Mergo carane saiki Narpo ki pemar mayang nggo dagelan wis wegah. Lah ngopo? Wis pokoke penak ngirit nggo rasa nggo dagelan. Lah iya wong gara-gara 2:30 kok. Ora Pak Narpo ya kaya bapakku, Pak. Wah dadi ning Wonosobo mayang ning Wonosobo ya. Ya 2 dina 2 bengi. Lah kowe nek kok pamur ora njaluk dit. Hah? Kok ora njaluk dit? Ora duit ya rokok wae Pak. Ngene Reng. Piye Mas? Ngene iki acara gara-gara santai. Santai. Iki Narpo diaturi nyekel mik penembak. Pak Narpo iki segala macam carane gamelan iso nabuh kan. Walah ngerti aku. Kibot ya iso. Hah? Kibot iso. Mosok tenan. Angger kok ana campur sarinan sing ngibot Pak Narpo. Elok men. Tenan. Ora sah kok ngundang liya-liyane, tandangi dhewe Mas. Berarti pemane job awan campur sari utawa orjen tunggal bengine wayang. Kuwi berarti awane di orjen sik. Iki nampa job sedina seping 3. Kok iso? Isuk jam 8 tekan jam 10 kuwi dalang nganten. Lho. Peng-pengan. Engko jarak apa 10 tekan jam 12 kuwi perjalanan, engko jam 12 tekan jam 4. Iki ngibot, Mas. Engko budal ngibot iki bareng ngibot itu
jam 6 budal wayangan. Piye? Mula sugih ya. Sugih. Bengi. Pijet, Mas. Dadi ayo wong kesel awake to ya. Ayo. Monggo Pak Narto. Iki apike nganggo nganu sepet tutuk. Nduli to. Tutuk. Ana, ngantek kene. Goyor kene. Saderengipun nanggapi Mas Putut kali Gareng nderek bingah kagem pepundhen kula Bapak Raden Sutriyanto sampun kagungan wayah kakung ugi selamat kagem Mas Dwi sampun kagungan putra kakung sukses kagem Mas Putut Wijonarko. Amin. Niki tak klarifikasi nggih. Klarifikasi. Jadi laris niku dudu mergo laku. Senes. Klentu dudu pelarisan mergo tirakat sanes. Salah berat. Niku mergo napa, Pak? Nah niki resepe nggih. Ilmu tuwek iki gara-gara ilmu tuwek. Nggih, gampang Mas, gampang. Napa, Pak? Dadi bojo iku karo rondo. Piye. Bojo karo rondo ki mesti tumak ninah. Rezekine gangsar ora tau padu. Lah. Rasa mbok wecang tak lakoni. Demenanku dipin rondo kok. Terus nasibe jenengan nabrokno. Aduh. Kok beda kali kula nggih. Nek kula malah mulya kula ya. Ya arepe piye-piye ning ya nganu, Pak. Kuwi ya tetep laku, Pak. Kula kan niru kan suwargi Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, garwa sing sinten nggih? Siti Aminah apa ya? Siti Khotijah. Lah niku. Syaratnya ngeten niku. Oh, berarti bojo karo rondo. Nah, sesuk kowe pengen dadi dagelan men langgeng, tekan 99 kowe isih laris, bojo rondo. 99 ya sing ya omong ki ya omong ning 99 ora Pak Putut. Sira kali niki dos pundi Mas Putut? Yo ngelipur karo warga kene Mas, karo apa kowe gayengke kahanan. Nah, sik kula tak matur sekedhik. Kula kepengin lho Mas, kepengin nyambat jenengan ning ajeng golek momen napa? Sebab anak kula nembe SMK kelas 3 nek bojo isih suwe. Kula bojo ya ora mungkin wong luwih umur tuwa. Dadi mangke mami wonten momen kula kepengin nyambat Mas Putut. Kula aturi ngasta. Alah kok iya ta kapan kudu ngebel Mas? Tidak mriki. Niki momen sing caket wonten. Apa, momen Mas? cedhak. Apa? Nyewu bapak kula. Ah iya kapan? Niki meh. Wis rasa takku dhewe penabuhmu ngono. Ya mangkire kok tak kumpul-kumpul dhuwit sik masa. Alah wis ra. Nah niki ngoten Mas. Rasa dijak rasa. Mas Putut, ha niki ngoten. Kula nggih gandeng kula tebih saking Wonosobo, nggih kula saperlu sepindah silaturahmi. Ingkang sepisan silaturahmi. Kaping kalih kula ajeng pados momen. Apa? Momen apa? ajeng nyambat panjenengan. Megah. Aku itu dalan kok. Dagelan Oh iya, Mas. dagelan kok nyampe dalan. Derajate do dalan. Ya urung ngerti ya, urung ngerti. Nah, Mas Petruk belum tahu ini. Ini dah. Februari loh tanggal 3. Piye? Februari tanggal 3 2026. Heeh. Gareng rak ajeng dadi manten. Iki lho. Ah, iki ceritane. Piye? Dadi Momen, Bos. mumpung ketemu ngirit perjalanan Sragen dumugi Wonosobo ya to. Oh, paling papat Sesuk jam. ora sah mrono, saiki ngumpulke 20.000 nggo gawe nyumbang kowe. Ora masalah, Mas. Nah, Tanggal 3 kapan? Februari. Olah jek suwe nyandak ora kira-kira. Nyandak umur ngeten. Nyandak. Dontung elek. Nyandak. Lah kok yo ana ta wong wedok sing gelem. Lho, aku anggar wedok ana bolongane, Bos. Yo jo. Yo kuwi iki siji pati loro jodho telu wahyu pawat pangkat kuwi lho mau. Ngono. Ngenteni metune nomor. Paling ning kono ya ora mungkin anakku wayang. Oh, wayangan iki lho. Bejang wayangan. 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 Dalang jemblung apa ya?
dalang jemblung. Maksude iki sing ditabuhi dhewe tunggen delep nong jolena tang tung blang anu dalang jemblung jenenge. Celeno kuyup rukun bangun projet. Ning bener ampun di bojo sinden bener Mas. Mas Dalang wau. Niku wau ora. Iki wonten garwane iki bloko lho. Sinden niku rak mencok nyemoni to. Lah nggih. Wau pripun jengkok sinden pangsalane ramane dhewe. Nah, terus arep njaluk Terakhir ana reng terakhir. Pelecehan iki lho. Apa Mas? Mung semene. Lah iki sing pelecehan iki lho. Semene ya men, semono ya ben ya to. Kok diomong tanggen umum lho. Mung semene lah iki. Pelecehan iki lho. Yen Pak Narpo sepinten? Ors. Ki ming mangsalan iki lho, mangsalan. Iya. Pak Narpo siap. Nganu lelagon-lelagon. Siap. Pelok bareng mawon, Pak. Pelok bareng. Sip. Kula bawani riyen nggih, sak saged-saged kula tak ngrumpaka Mas Wijonarko. Wah iki. Iki mau ki ning kene iki tirakatan. Ngripta bawa. Wanci sampun suarane elak ora Reng. Tenan. Aku suaraku ngene iki aku rabi loro kok. Nek ning suaraku elek kok. Kula tetep siji nek kula. Ki dalang wos minggah panggung putut Wijonarko nek dikeki Mas kakean nggih. Oh kakean tembang kok. Swara sabet miwah sanggit nyata lamun kuncara ing nyata sik mikir lho sik kurang niki nyata lamun kuncara ing Nuswantara. Wah jane elak tenan. Iki lho. Dalang laris ya masa kok Reng. Tenan apa niku Dola-dolaku tomo Seniman sing putri sandiwati tuprape wong tenan jabi dan susu Pepunden lo anu mriki rawon nenggani lho Mas dereng kondur Bapak Sudarto. Nggih. Menika tokoh spiritual kalian budayawan Purworejo. Oh ngaten. Asli saking luar. Tasih lenggah. Tesih menika Bapak. Nggih, sungkem kula konco Pak Darto ngapunten. Menawi bucale mboten ngertos. Wong agung ing ngeksi Senopati
Yen paselo ngambil sindenipun saged nggih Mas Putut. Pripun? Yen paselo panjenengan ngambil sindenipun saged to? Kula. Sindenipun ora kok panjenengan. Sinden kula. Yen pas jenengan selo Nggih. ngambil sindenipun saged to? Ora saged, Lah, Bi. mangke sing nderekke panjenengan mriki. Saking mriki nderekke sindene. Nah, sinden kula mboten ki mriko. Saking mriki. Niki lho, niki lho. Nggih, saged. Saged to? Saged. Nggih. Pun gampil mengke. Wah, Mengke mbek anak. Siap. Cocok karo sing meking aku kita Mas. Kapati amar Suara dalange jan yo ngono kuwi lho. Lepatnya papunten nggih, Mas. Wah, nggih. Wah, pokoke sip matur sembah nuwun Mas Gareng. Pak Narpo matur suwun Pak Narpo. Oh, nggih, sami-sami nggih. Pak Narpo. Aku janji arep sowan kapan-kapan arep sowan tenan. Janipun bojo kula pun masak tongseng janipun. Waduh, nek ijip ora kira-kira? Ampun sayup. Nek isih iki aku bar mayang langsung dicenggonmu ngono. Maksudnya niku le masak rong dina kepungkur, nek sampean wajib kula ngetke. Ora apa-apa. Sampean ora rawuh tak. Alah ora apa-apa balung-balunge digawe. Mun kula buak nggih pakan pitik pun. Matur nuwun, Nggih, matur nuwun. Sukses kagem Mas. Oh iya matur nuwun. Matur. Nggih, sama-sama. Matur suwun Pak Narpo. Iya. Lah kowe kan ngopo to, Reng? Apa cek kurang? Ya ora niku ya matur nuwun karo pepunden. Matur nuwun. Rumah aku kok wis entuk akeh barang kok. Aku ki los. Ana ya alhamdulillah, ora ana ya alhamdulillah. Oh ngono. Alhamdulillah nek aku Mas pokok. Lah saiki ngene. Piye Mas? Mau sore kan eneng presiden sing durung ditampilkan sapa kira-kira? Pojok dhewe Mbak Iin. Wah, Mbak Iin Supekti. Nah, lho kok ngerti Mas? Ngerti ya? Ah bocahku dhewe. Wih, bocahku dhewe. Yo, dijumenengake. Mbak Iin. Iki wong karang yo gara-gara jarene sing mat-matan apa arepe sing hura-hura ya cindhe laras Mas. Yo. Ya Pak ya. Yo kamerane pasang lagi Pak ya. Halo. Mbak Iin, halo. Masih semangat ya? Semangat dong. Nah, iki. Kira-kira ana pamundutan tembang apa ora? Boten. Dari wonten. Bebas. Bebas.
Gara-gara wis santai bebas sak karepmu. Iki wis malik slendro. Nggih. Napa? Pelok Apa? malih, Pak. Pelok meneh. Manut lah. Ya manut yo gendere ning slendro. Apa? Apa? Wis, ada yo ki arepe apa? Pelok mawon lah, Pak. Lah, Kajenge bapake niki mboten berkegiatan. Mboten nglangut. Kajengipun olahraga nggih, Pak. Olahraga. Nggih. Wah, kanyata kita sih anu kok apa? Bergas. Ngiwonengen. Tenan nggih, Mbak nggih. Isih aktif. Lah pancen usia semene isih aktif-aktife. Kayak kuminjale. Barang po bem. Isih aktif nek ora kenceng. Wis ora kenceng. Maksud sikile iki kenceng wis ora kaya kowe nom-noman ngono kuwi lho. Lah yo kenceng. Duh. Nah, apa nganggo bawa? Nggih, tak kadung terus mawon nggih. Nah, sip. Wis bebas. Ngopo? Jogete. Hah? Ayo. Oh lah ya wis, manut lah. Apa? Oh, hancene wong ben kegiatan kok kira Iya. Senare kok gawe-gawe wong gerak. Rina wangi dadi ati. Jane Kaling Gesing niku jane pernah isih pundi to, Mbak? Nggih wong kan Purworejo. Maksudnya Purworejo isih kulon etan gitu Wetan, lho. sisih wetan. Oh, malah etan. Ji. Berarti mepet. Perbatasan kalian Kulon Progo. Oh, alah niku to. Nggih. Nggih monggo pinara. Matur nuwun. Mengke kula nggih liwat mriku. Oh nggih. Kali Gesing ki kecamatan endi? Mangke Kali Gesing. Oh, Kali Gesing ya? Kaling Gesing kecamatan apa kelurahan? Kecamatan menika. Oh, kecamatan ya? Nggih. Berarti Purworejo kecamatan paling timur. Nggih, Dekat leres. Nggih. Jogja nggih. Ya, perbatasan. Aku perbatasan aku, Pak. Aku gak takon. Aku Purworejo aku. Ora takon kowe. Perbatasan aku, Pak. Perbatasan ngendi? Purworejo aku. Apa, Mak? Tanpa dahar tanpa nendra kayung yon marang slirane tansah kumawang ing netra jro ati kadung tresno tan liya amung sliramu. Aku ngematke. Lali. Satemah lara asmara Nano nino kuwi ta. Dudu kok lilan no pamit. sekedap meleh niku. Oh, itu kuwi. Oh, iki kadung tresno. Katung tresno. Dek zaman per. Hus. Ya, in. Lamat wis katon. Oh, kadung tresno Mbak Narto. Jane
Penak ya Mas. Wah, mat-matan goro-goro pancen ya enak ngene kok, Reng. Lah iya. Mat-matan. Lagune sing nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek karo udut, karo ngopi. Nah, bar goro-goro gitu. Iki gek kepiye lakone. Ya, mesti tekan rampung le nonton. Apa iya? Iya, musuk. Iya. Ayo aku bali to ya. Ayo. Iki piye Mas? Sing di antara sekian. Iki lho iki. Kuwi Urute iki. Iki ya iya, Pak. Urute iki Mas. Iki. Sing saka Wonogiri. Wonogiri iki. Apal aku. Apal. Iki jenenge Soboy. Ya. Iki lak mau bar iki to. Ah iki terus iki. Ngono. Keri dhewe engko biola iki. Ayo. Wah, dadak kaya iki son peng-pengan kok dadak. Bubak kawah arepana. Kok dadak dipus ya? Ngono terus. Jenengan ajeng dadi manten. Iya. Selamat cie, manuke payu cie. Maksudnya ki manuke ki payu nggo ragad nikah ngono lho. Lampene nikah. Manuk tilang niku lho Pak sami didoli nggo ragad Lho, nikah. asumsine gareng kan yo beda ra kok. Duk, ngopo manuk merpati ya kena dadak tilang barang. Ya sak karepku to, timbang ora omongan. Yo, maksudnya manuk payu ki manuk payu piye? Lah jare sampean madol manuk. Wah, nek aku adol manuk sing kowe sing pakan manuk mesti nek sing kaya ngene iki. Udu kandange to? Heh, Udu kandange. Kandang nek ora penak ya tetep owal gitu, Mas. Mbak ora ro. Sepel karo sing aku seneng karo sing mengking Mas. Iki tenan iki. Nek gareng ana sapa e. Nek jacak tepuk tangan. Sing di kok cocok. Sing mengking iki. Sing mengking. Oh. Brengose dadak pasangan barang Pak. Moga-moga kowe pager kecamatan ya, Pak. Brengose. Oh. Ayo Pak.
Kala-kala metro. Nek dipacai putih-putih ngene kaya ngrawul. Inggih. Ora Pak CS ade. Yo nge-live TikTok bareng Mas Sampean. Iya. Jos, saiki ki apa-apa dileh Mas. Wah, kandhane kok gaul kok. Yoga ki paribasane sing ngendang yo nge-live sing demung apa gambang ya. Ha kan aku live dina-dina aku ya ora tau roh kok ya. Aku ora duwe TikTok kok Mas. Oh, cah desa delala. Nek nyuwun rame mang siarne masjid, Pak. Kematian opo kok. Mboten lah nika kan enten to Pak sapa kae disiarke masjid kan follow akun ini ngoten lho maksudnya ora kok disiarke kematian. Aku ora butuh follow kok. Hah? Lah Apa? Aku nonton kesuka kok follow. saestu lho. Jenengane apa butuhe apa to kok apa-apa kok emoh sindan emoh. Butuh duit. Nek Mas Putut ini karo apa nge-live karo ngerokok. Wah dadi duduh iki dadi. Nah, ngene iki mat-matke. Ing rokok penguyup duduh. Oh. Ngomongke rokok. Ngopo? Apa bedane rokoke wong lanang karo rokoke wong wedok? Mas. Piye? Mas. Piye? Kok tanding ki sing aja kaya ngene Mas. Lah sing milih dhek dhewe kok. Lah wong milih-milih dhewe kok wis resiko. Pilihmu ya ngono kuwi. Rokok ning ndi ya padha. Ya beda. Rokok ya merke apa yang dudut iki padha rasane. Iming ya kuwi klangenan ya Mas. Ya. Ono sing klangenane apa. Ora ngono kuwi. Bedane rokoke wong lanang karo wong wedok. Ngopo? Rokoke wong lanang ki mbakone nang jero. Rokoke wong wedok mbakone nang jaba. Mutar. Ayo. Ayo petita-petiti iya kena. Sik Mas. Genahno sik. Sik kuwi kok aja kaya ngono mbako ya padha dudut linting, dudut ses. Padha wae kok ana mbako ning jero ning. Lah mangsamu wong wedok nek udut apa ora dadak dudut? Ya ngono kuwi perbedaannya di situ. Nyilak-nyilake piye? Mangkono dukung. Nyilak-nyilake apa lebat piye? Yo Pak, yo. Ha nek nggone wong wedok, aku nek wong lanang. Piye? Nek wong wedok lah nek udut ndadak nek wong wedok nek udut ndadak dudut. Lah nek wong lanang. Wong lanang bakone wis ning jero arep ngopo? Kan karek nyumet. Ngopo mbok gawe ruwet ngopo? Mas, aku ki urung tekan kono Mas pikirane. Tenan. Tekan kono wae urung. Iki mau nek wong wedok iki nek udut maksud kudu dudut. Ha iya. Nah, nek wong lanang Mbakone wis ning jero. Bakone pun nang jero karek nyumet ngapa to digawe repot. Lah ngoten to. kok bingung. Omongan karo aku ki rasah kokean pikiran, Mas. Ya ora kokean pikiran ning kene sing ngrasake iki glinggingen kuwi ora ngerti. Nek kendang lagu. Ya. Sapa iki? Niken kalian. Niken saka Wonogiri. Khas Nggih. bakso. Apa? Lagune apa? Sing duet kalau aku tak pementasan Mas. Apa kae jenenge kae Lintang Asmara? Katresnan sejati. Janji tresno disakseni. Sip iki. Lagu apa? Katresnan sejati Mas. Apal? Wah, apal padake. Iya. Wis manut. Katresnan sejati diketawangke sikik dadi. Ya iki. Tenan pura. Wah, lek sing punang kuwi masker kok padake. Master. Masker gini. Hamster. Yo, kanca-kanca cindhe laras. Terima saya dinggir kayak gitu. Iso. Janji tresno disakseni lintang ing
lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nenteni sing ati iki papu janati ning ngendi Dawa manis kang anti-anti bagus saja sirana langsa aku tekan gendang tresno lalang asmara gawe seurasa nambani atiku kang mas Tresno suci manggiyo Sampun. Energik. Wah, luar biasa. Wis gareng aling-alingi. Kowe saka kene. Wis saka kene. Oh, ngeten. Nek ngeten pun mboten aling-alingan nggih, Mas, nggih. Lah, Ngeten. ya masalah jaring aling-aling omah dia Oh, cah losdol kok. Penonton ingin mengerti pesindan ya ngene iki apresiasine. Kita tunjukkan ngono lho. Jenenge wong pengen ngerti ya to. Ayo. Ya Mas ya. Pengen lagu apa, Mas? Lagune apa? Tamu undangan. Kon mulih ya enak tamu undangan. Ya enak jago. Nggih. Sing kira-kira gamelan ya, Mas. Asmarana lho. Ote. Asmaranala. Tiada yang ngono kuwi udu ya. Senadyan nyabrang sing Iya. samudra agni. Oh, wah. Ngono lho saiki lagu-lagu anyar-anyar iki. Oh, luar biasa kan. Gen genti, ini kan gen leren. Leren. Genti iki. Genti sing ndi? Iki no. Iki apa iki? Kae. Biola. Ah iki. Nek gula iki cilik lho, coba anu lho. Ayo ora. Iki terus mrene terus rene. Sik piro, Mas? Ora iki. Selawe yo. Kita seumuran loh Mas. Oh, seumuran. Nggih. Ning ora bakal jodoh nek seumuran iki. Kak Isa. Yo paling ora nek sing lanang 20 ki sing wedok paling ora ki yo 15. Nah, iki tenan iki asmarana lho. Nggih. Sumawur ngono kae. Cindelaras. Yo, kanca-kanca. Engko sik iya. Wah, Cindelarasnya lagu apa iso kabeh? Iso kabeh. Wah, mbok lagu urgent musik pun iso. Jadi Cindelas nggak usah pakai keyboard, nggak usah pakai gitar atau apa. Oh, itu lagu Merantasi, Mas. Merantasi. Ayo. Ya.
Rawuhipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang sami kepareng rawuh wonten ing kaludengan dinten sapunika. Sumawur cahya lintang asririne nggo ing awak-awak anyakseni merasa panik ati emong sira suwita kang tak tresnani. Senadyan nyebrang samudra agni setyaku ora bakal sun lincani saking moga pucu arga tresnaku ora bakal sirna saking rupita kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna sinamung kita asmarana satya tumeka jating nyawa. Sumawur cahya lintang asririne nggo ing awak-awak anyakseni rasa panik ati emung sira juwita kang tak tresnani. Senadyan nyebrang samudra agni setyaku ora bakal sun lincani senadyan monggo pucu ing arga tresnaku ora bakal sirna saking rupita kang tumeka sirna
Reng terakhir. Ambar. Ambar. Terakhir. Nah. Ambar. Terakhir ora loro. Lah iki Jae. mesti jae ya. Iya. Ngersakaken apa, Mas? Manut wis sali kelasmu. Puspita Nala niku. Oh, Puspita Nala. Puspita Nala. Oh, iso. Ora iso. Puspita Nala bersama Cindil Laras. Cinde laras. Iya ambar ya siang malam jobe Mas. Apa ya? Oh, campur sari bengi wayangan. Awan campur sari. Bengi wayangan. Esuk ndolala. Oh. Ndolala wis beda agemane. Oh, ngono ya. Apa roh ta, Reng? Apa roh? Ya weruh ndolala sing Gitu Mas. Jarum. Nek tahun wingi nang kono kuwi ngisor kono kuwi. Apa ya? Ndolalaan nggih. Oh. Dalam rangka napa niku Mas? Oh, PDI. Politik. Nggih. Ayo. Apa putra apa? Puspita. Puspita Nala ya, ra ca. Yo. Cinde laras. DG Channel. Ngambara
Mbak Ambar. Wah, hebat-hebat. Mas Gareng. Ya. Senang-senang kena nih kudu nganggo wates. Siap, Mas. Mau pesan-pesan kagon damel utawa masyarakat sini. Mas Dwi dalah sakutra kula warga, mugi-mugi kathah rezeki, sehat selalu, pun paringi kawilujengan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ingkang sami mirsani, rahayu kang samya pinanggih. Sedaya klepatan nglenggono nyuwun agunging pangapunten nggih Pak nggih. Sedaya naming gegojekan. Ya betul karo Reng kok